Mokal ingkang tebih samya tuyung ingkang selasa mangelung datan karana giri marang murka tuhu karana biyung yun mring kepoyaning kautaman kapraban tetung ling raja Ngastina nang Jejula Sang Prabu Duryudana ya Prabu Jokowitana ya Prabu Anggendari Suta ya Prabu Tripamangsa ya Prabu Kurupati Konang Jejula Prabu Duryudana Nalindra kang minangka mustikaning para prajurit tumraping para Kurawa Konangan Jejula Prabu Kurupati minangka ratuning Daraguru Anggendari Suta tedhahipun Dewi Anggendari putra Kurawa ingkang mijil pembayun dasar Nalindra Gung Binatara asitresna mring para kawula dasi lambeng pengadilan nindake Dana Siasat Sama Wida Dana Denda niretan ambal kapilamun sampun kapidana senajan to garwa putra kadang sentaning raja kami wantun damel sing negari mriku nampi pauman ring jejeging adil Basan kaula liting karang pradesan ageng lelabetanipun pinaringan gandaran pingkang sakmurpat seneng paring sandang mung kamudan paring bukti kang senandang karuwen paring tunduk kang sanandang panasan paring tegen kang senandang kalunyun Bena jari sajuga Sang Sri Naranata lan gawa mriku si Gading Damar Kencana Bidari piting sarwarna liman babut pramudani sinebaran sari-sari ginanda wida cepat kasri mangambak ambar gandane tan yaya dewa Jawantah mengerahkan poromban budaya Srimpi manggung ketanggung Joko paloro-loro melo-melo sisir mari kuning blimang kulitane rombyo-rombyo busanane karta ingkang samya mengker-mengker payu darane sampeyan nurut tempat sring nata kibanya dalang saunggaring arep-arep padha kencana kacumas kanthi mas bukur kencana dimangwing sarwarna lasinoning parengabyan wonten ngarsanipun Sang Sri Naranata Pramana ing Ngastina ing kepantian Palasa Jenar nenggih Rekira Pati Garya Semuni ya Pati Anggendara ya Pati Sri Gantalpati ya Pati Garya Suman Najanta sampun keladuk yuswane bebasan kempung perkuan nanging tetelo Pati kinasih tumrap Prabu Duryudana ketitik dendur lenggah tansah sesaketan kalian palengganipun Sang Sri Naranata sanipun Pati Arya Semuni mengerahkan pandhita ing pertapan Dandang Wisa nenggih peparap Resi Pengalapan pandhita gentur tapane manteng semedine luhur bratane gojiwane sengsem kareng ngumuli mring daningang para murka tatanipun Resi Pengalapan mengerahkan pandhita ing pertapan sekalima nenggih Santapa Danjwang Durna ya Resi Kumbayana ya Sang Pandhita Joko gojiwane pandhita Durna sengsem kareng ngumuli mring daningang para murka sinambung pungkur wiswanipun Raden Kartomarma kasatriyan Tirta Tinalang lebar to jengkol sambung prangga tidem permanem tanana bae walangan isik samirana dharma maruni kawitana benging kabiasa namung santri ngabdi gending miwah panding masang pating jarang-jarang pating santri imbal Nirmandaraga pasring panangilan bung ditawau panangilan agung traja kaskuman wanala pergaling kababar desa urutan
Sing adowo kang gumelon-gelon ngeningaken tiasa ngameki Kawanggo sagung jajahan langing sangetane kiti Oh
lang menyang asa menyang asa sangka wayah Paya nyolak yo somara renenggo laring ori Yakti ono serman doyo man doyo sekaring semua salatri kapitan ring sorja tininglang komo saking sarira Prisan sekarang nalindro ayo lelo Prisan sekarang nalindro suming noloko rom sadyasmara asmara dewa Dewa Tanding Dewa Tanding Sumeng Saliro madipyo dipyo dipyo saye sanganoto alon kalonan ngendi
rasa timbul marang pratilali sapan dratanan gering selenggah para ngursi gading damparken sora paman monggo katuran pinarak lenggah kanthi keca paman pati harus beri paman yung tansah ngluhuraken menapa ingkang dados sabdanipun paduka nggih swanci-wanci wonten dawuh kang paman nglungaken jangga kula niringaken karna Narada Marma prayogatna biswanmu ngluhuraken sabdanipun paduka Koko Prabu swanci-wanci wonten dawuh kula tansah nglungaken jangga kula niringaken karna Bapak Resi kula ngaturaken pangabekti so ngaturaken kasugengan Bapak Resi pengalaman wong wilaging awi genamastu nama sidung skaring bawana langgeng Duryudana tatomba kanthi banget siniramu ngatuna pangabekti marang pun bapa puja puji astutinipun bapa wae tampanana kula kapundi sehingga ndadosaken katentreman gesang kula Rama Resi pengalaman ora mung tentreme pribadine Duryudana nanging sumarambah marang kawulamu nyandhango karahayon sateman negara ngertina kali saka sambi kala mengkono pemujinipun bapa marang sliramu Duryudana genging panuwun ingkang datang pindhan bapa Premban monggo pinarak lenggah kanthi keca ya wis ora kurang kepenak siji apa nelungake janggapun bapa nilingake karna bapa Premban durna penting kula konjuk pucuk kula tak pikir mboten namung pucuk jaturipun ingkang bapa Katambiya kapundi sehingga ndadosaken katentreman gesang kula leres mboten namung paduka Anggir Prabu Sumarambah dhateng Langga Ngastina dalam para kawula Ngastina segeto kali saking sambi kala mangga menika kagungan gimbolaning raos enggal dipun medhalaken ampun remen nyimpen wadi tiyang gesang menawi seneng nyimpen wadi menika sami kemawon ngandhut daru peksi wonten saklebeting badan luput katuranggane ngrusak raga nah leresat padaning suntungiling mangga lati hospita temendan bendakan pardi daring mitri taman anono sekarang warasiki menyuteng atias menyuteng atias boyoto satu kromo amit-amit pasang keliman tabe sinambet mering iludina tinebina mering tulas ring Bathara Nggir bener apa ngendikane Pendhita Durna yen tak permanake Anggir Duryudana kaya mung nandhang Badra Irawan
Badraning rembulan irawan mendung kaya mendung ngaling-alingi padanging rembulan mongko lair utusaning batin glaring tata lahir ketok mencorong batine mesti bombong ning glaring tata batin slontrut ana sajroning penggalih cetha lagi nandhang sukama ana apa Duryudana apa kepengin pamejane ilmu aji jaya kawijayan ngilmu aji guna kasantikan ger sing bloko mbayaku sapi rembug karo Pandhita Durna ki ora bakal mrina senajan Sri Rami dadi murid Durna ning saiki nyecep kawruh karo Purbabayu diwedharna wae ayo ninggal ngendika wae pun bapa ngelungake jaba nilingake karma dadosaken kauningan proporsi kepiye dadi nek duwe unek-unek kuwi diwutahake aja tingken malah mengko tundone mung arep dadi penyakit bener wong anggar seneng ngengken karo angen-angen iku kala manggare dadi penyakit ayo ngengken upet tingken dadi pepete dadi penyakit kula nangger bombong diomongna bombong bunga diomongna bunga ajak kilung-kilung blak kotang bares murid blak
Raka Sutamawon. Zaman seniki zamane blaka jujur, aja tutup-tutupan. Kepengin apa ngomong. Monggo nggih, mumpung menika wonten pendhita ampuh saking pertapan Dandang Wisa. Yen pangapunten Boporsi, kepiye Drudana? Danguning dangu perang ageng Bratayuda menika badhe tumapak wonten ing Tegal Kurusetra. Arep ana perang gedhe Bratayuda Jaya binangun bandingipun para Kurawa kan para Pandhawa. Rebutan apa Drudana kalungguhan Praja Ngastina? Mboten namung derek cariyos nanging kabar nganti kasunyatan Ngastina menika titipanipun swargi Paman Prabu Pandhu. Ngastina kuwi titipane pamanmu. Terus lanjut Gandeng Pandhu menika tiyang sepipun para Pandhawa. Ingkang dadosaken tetes tumrap sing manah kula yen ngantos loke jalan kamukten. Kemaing bencang peperangan kula menika nandhang kasoran kula wirang. Pripun carane Pandhawa menika saged tumpes abis kados babatan pancing. Oh, kepengin menang Bratayuda. Terus